Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'adda alayna bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 110. Zaman bergerada alam. Terusaken sifat-sifate para wali. Bahas para wali kesane ngerti bener wali ku sapa, wali ku ya apa. Nomor siji kersane kula sampeyan gak mengingkari wali. Mergo nek mengingkari wali berarti musuhi wali, mengke musuhi Gusti Allah. Allah berjanji akan menghancurkan orang yang memusuhi wali. Nomor siji, nomor loro, supados kula jenengan punya rasa seneng, punya rasa cinta kepada wali. Kudawi kanjeng Nabi, yuksyarul mar'u ma'aman ahabba. Wong kuwi besok bakal dikumpulke ambek wong sing disenengi. Seneng para nabi bakal kumpul para nabi. Ditambahi seneng para wali bakal kumpul mbek para wali. Seneng para ulama bakal kumpul ambek para ulama. Iki nomor loro kesane gadah rasa demen. Nomor telu sik mboten ngaku-ngaku dadi wali. Kadah saniki ngaku-ngaku dadi wali. Masya lesane gak ngaku dadi wali, terkadang rumangsa dadi wali. Sampai kadang macae koyok macae wali. Nah, banjur nomor papate kesane saged niru amale para wali. Niru kongkon pas mesti ora kuat. Ya, sing penting mirip-mirip. Kapane niru niku enten sambunge. Wong niru niku mboten mesti pas. Mboten mesti pas. Yo isi apik sing ditiru. Kaya listrik. Listrik iku nek saka pusate kabele gedhe. Sak driji-driji. Sing mlebu omah niki mun diplintir cilik-cilik. Sing mlebu teng lampu-lampu niki mun cilik-cilik. Tapi krono sik sambung niki sik saged murup. Niku oleh barokahe gredune listrik. Nggih, paling boten nggih nure wali niki mlebu teng kula njenengan walaupun cilik-cilik apine sik saged murup. Nggih. Murup napa metu nure, nek nure niku mlebu mencintai Allah Subhanahu wa taala.
man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum. Wong sing serupa ambek kaum iku termasuk golongane kaum. Kula jenengan niki nek kapan mengikuti ya para wali, mengikuti Rasulullah, mengikuti ulama, niki masuk di dalam lingkup istifa'illah. Lingkup istifa'illah. Istifa'illah artosipun pilihane Allah. Sing masuk dalam pilihane Allah niku kanjeng Nabi dawuh kulluhum fil jannah. Semuanya di surga. Summa awasnal kitaballadzina astofaina min ibadina. Banjur bakal tak warisno kitab Al-Qur'an. Tak warisno maring wong-wong sing tak pilih. Wong-wong sing tak pilih, dipilih Gusti Allah. Kapane mewarisi Quran berarti nggih gelem maca Quran. Nggih gelem ngamalno Quran. Gelem mempercayai Allah. Gelem mencintai Allah, gelem demen ambek Rasulillah, demen ambek wali-wali sing disayang Gusti Allah. Yo mbok presentasine sepira. Wong sing dipilih Allah niku enten sing sik dolimun li nafsi. Faminhum dhalimun li nafsi. Ana wong sing sik dhalimun li nafsi. Tafsirane panjang. Dhalimun li nafsi niki. Ge iku wong syariat. Wong syariat iku ya wong sing wis gelem nglakoni perintahe Allah, salate wis gelem, pasane wis gelem. Zakate wis gelem, tapi isik kadang-kadang yo cek gelem maksiat. Dolimuli nafsi. Enten sing nafsiri wong amale isih krana harapan kebahagiaan dunia, kebahagiaan akhirat. Puncake slamet neraka mlebu swarga. Niku isik dolimun li nafsi. Dalam bahasa lain abid. Dalam bahasa lain am. Dalam bahasa lain ahli syariat. Wa minhum muqtashid. Sebagian soto kaulaku sing tak pilih iki wong sing sedang. Wong sing sedang iku sebutane murid. Sebutane murid, sebutane wong ahli thariqah. Ku sing muktasid oleh ibadah wis ora krana imbalan surga. Ora kono keselamatan raka. Tujuane mung pengin parek Gusti Allah. Pengin wusul maring Gusti Allah. Banjur sing nomor akhir sing paling bagus wa min hum sabiqum bil khairat. Iku wong sing disiki dengan amal-amal yang bagus. Niki wong ahli hakikat. Kenek disebut wong arif. Wong sing ahli ma'rifat maring Allah. Kono wong ahli syariat, wong ahli tariqat, wong ahli hakikat.
ini tergabung di dalam lingkungan pilihane Gusti Allah. Yeah. Jadi besok itu dawuh kanjeng Nabi, kulluhum fil jannah. Semuanya itu di dalam surga. Yeah. Di dalam surga. Ya mung derajate gak padha. Ya ana wong kulluhum fi Jakarta. Yo fi Jakarta, tapi yo ana sing ning isore jembatan. Ana sing omahe hanya satu lantai. Ana wong sing omahe dua lantai. Ana wong sing omahe sampai tujuh lantai. Yo padha ning swargane. Tapi kan untung ning swarga. Derajate ora apa. Iki kan Nabi dawuh kulluhum fil jannah. Niku dikutip kali Imam Syuhrawardi di dalam kitabnya Awariful Ma'arif. Nggih. Bapak niki paedahe kula sampeyan kabeh bahas jenenge wali. Nggih, cek niru, mbuh niru apane? Apa niru ibadahe sing sedhep, apa niru lumane? Apa niru ikhlase? Kabeh niku dicekel wali niku. Iku kula terusna. Dawe An-Nasr Abadi wafat tahun 369 Hijrah. Utawi 979 Masehi. Dengane dawuh laisa lil auliya sualun inama wadzabul wal humul. Artinya para wali itu tidak pernah meminta. Wali ku mboten nate njaluk-njaluk. Jaluk Gusti Allah momon mboten napa mari jaluk sampean. Nenu wali macak wali kok jaluk-jaluk ning sampean aja ngandel nek wali. Upama ya niku paling nyoba panjenengan. Wong wali niku tangane ngadeng enten pun sing dikarepno mun teko. Itu nate jaluk-jaluk. Mereka hanya tunduk dan tawaduk. Hanya tunduk tok tawaduk dateng Gusti Allah. Tunduk apa yang menjadi keputusan Allah. Ya mau digawe wong sing kepenak tunduk. Digawe lahiri awake gak kepenak tunduk. Insyaallah para bapak enten wali niku sing jenenge sakit niku sampe gegere bolong. Masyaallah. Enten sing sakit niku sakit ambeien niku mboten ate lepas saking amben piye sampe ngisore iku ditadahi. Enten sing digawe ngoten waline Allah. Enten wali niku sing kena penyakit lepra sampe pipine iku dilengi kumbang awake nggih dirubung set seti sampai rontok-rontok. Nanti bin Adam petuk wong koyok ngono. Ngono cik muni alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sing sampean syukuri niku nopo wong kondisi sampean wis koyok ngono. Alhamdulillah sing dicupo Allah kok jasadku duduk imanku. Ini dicoba jasate. Terus bapak kata waline Allah ku sing sakit sampai buta. Yeah. Enten sing sakit stroke niku nggih enten. Waline Allah masyaallah. Tapi selajan kaya apa isih tetep alhamdulillah, alhamdulillah. Mensyukuri sebab cobane Allah hanya sebatas jasmani. Boten sampai nyoboro. Coba jasmani ketok pak, loro setruk, jenenge jasmani.
Kowe kena coba ambeyen jenenge jasmani. Kena coba loro ginjel jenenge jasmani. Rohani ku biasanya wong gak paham. Kena coba rohani ku gak paham. Napa to yai kena coba rohani ku pacaran. Di pacaran ora iku coba iku. Iku duduk kenikmatan, coba iman. Gonceng-goncengan mbek wong wedok dudu apa-apane. Neng pasar ngentit. Pedhok kanca jere utang jebule ngapus, ngapusi. Iki kabeh iki coba rohani. Sebab sing dicoba imane, nek imane runtuh panggonane mesti nrok. Nah, para bapak, dadi wali ku masuk kaya napa men meneng. Kok sampe ora njaluk mung tunduk, mung patuh, mung tawanduk sebab napa wali niki sampun jujur mapan wonten maqam taslim lan maqam tafwid. Sampun jujur di dalam mapan maqam taslim lan maqam tafwid. Maqam taslim napa nggih? Wis pasrah nggih. Pasrah taslim iku tenang hati sebab rumangsa Allah wis ngerti. Hatiku tenang, aku gak perlu njaluk, aku wis tenang, wong Allah wis ngerti kok. Nggih, bolak-balik sing kula contohno nalika Nabi Ibrahim diuncalaken teng alun-alun yang penuh dengan api. Sa'alun-alun dikebei kayu bakar, disumet bareng wis murup Nabi Ibrahim diuncal nganggo bandil pelek ning tengah-tengah. Oh bapak, koyo ngono cobane wong dhuwur-dhuwur. Sama dicoba golek duit angel ngono wis ngresula. Iku urung duncano ning geni durung. Masyaallah, dicoba warunge gak patek payu wis suudon wong gak karuan. Jare dipakri dire opo? Apa enten to yai sing lapor? Masyaallah. Anake ditakokno wong gak dadi, takokno wong gak dadi, takokno wong gak dadi. Napa to Bu anu yae jare anak kula dipageri. Sing mageri lho sapa? Kadang sing mageri awake dhewe. Apa Judas? Dene iku ditakokno wong ditolak, nolak iku menghina. Niku biasane pembalasane nggih ngoten. Takokno wong gak dadi, takokno wong gak dadi. Pian taun nolak, nolake kasar, nolake menghina. Ya iku pagere. Kok nyono wong. Apa kanjeng Nabi dawuh al jaza min jinsil amal. Al jaza pembalasan itu sejenis dengan perbuatan. Nek ben ku tau nulak wong secara kasar, bakal ya ditulak wong secara kasar. Iku jenenge al jaza min jinsil amal. Nyono wong pageri. Marung kula ben mewaris lho yai, sakniki gak payu blas apa. Duka isuk-isuk mesti enten kembang telon ngarepe warung kula. Untuk kembang ku ben laris kok dadak. Ambune wangi kembang iku. Dadi dicoba kaya ngoten wali niku syukur mon alhamdulillah.
Nabi Ibrahim diuncalno neng geni sambangi malaikat Jibril Ibrahim dalam kondisi koyok ini sampean gak duwe hajat. Nek hajat sih kada, tapi gak teng sampean. Daling sapa Gusti Allah. Nek hajat Gusti Allah ya nyuwuno, ndungono ning Gusti Allah mboten nganapa Allah wis ngerti kok njaluk-njaluk. Niki jenenge tidak pernah minta. Nggih. Waliku kata sing atine kaya atine Nabi Ibrahim. Tapi sing gandak-gandak none hadis dawe ulama wong atine kaya atine Nabi Ibrahim niku sing kaya ngoten iki. Dhewe wis taslim. Gusti Allah wis taslim pasrah. Mengkurek takkan wis tekan makom taslim, iku wis kaatik jaluk jaluk. Taslim ku apa? Antaskuna bi ilmillah, antak tafiyya bi ilmillah. Sliramu wis nganggep cukup ambek oleh ngerti Gusti Allah. Wis cukup cukup kaatik jaluk, kaatik jaluk. Wis cukup Allah wis ngerti kok. Nah, ini jenenge makom taslim. Makom tafid niku apa? Tafidku ar-ridho bi hukmillah. Ridho bi hukmillah rela legowo ambek apa sing dadi keputusane Allah. Piwali iku munduki derajat riku, mulane wis gak tau njaluk. Nggih. Wali niku mun mboten ate njaluk betenate nggih jaluk-jaluk teng Gusti Allah kecuali jaluk niku kanggo kepentingan umat. Nggih, pomo jaluk mboten kanggo kepentingan diri sendiri, mboten kanggo kepentingan umat nggih. Para bapak nggih termasuk sifate wali. Dengane dawuh malih Nihayatul awliya bidayatul anbiya. Iki perjalane wali ku kados niku. Sing pertama para bapak nggih. Wali niku riyadhah ambek mujahadah. Nggih. Riyadhah mujahadah. Kula jenengan sing wis tarikah-tarikah niku kebanyakan kalih niki dereng terpenuhi. Nggih. Riyadhah kalih mujahadah. Riyadhah melatih diri, melatih nafsu untuk terbiasa mengamalkan amalan-amalan yang dianggap berat menurut nafsu. Yo amal-amal sing dianggap berat menurut nafsu ku nopo? Niku dilatih. Sing dianggap berat menurut nafsu ku apa? Jamaah, ku biasane nafsu ku abot. Nggih, mboten. Jare sak temene salat jamaah ambek nenggului beras saka truk digawa ning pabrik utawa saka pabrik diunggahno truk sedina tek abot pundi Pak nenggului beras niku lho kerja ambek salat jamaah ku sak temene abot pundi tapi nek nenggului beras niku sedina tek niku kuat nek jamaah jare abot yai. Sing abot iku apane? Sing abot niku nafsu. Nggih. Bapak, iki termasuk napa sing abot ngelumno duit? Ngabot estu. Nek tugas saking tulung agung ahli tarikah niki supaya dadi donatur tetap semuanya saja. Yeah.
Satu bulan minimal 10.000. Yeah. Sing kuat ya 1.000.000. Yeah, sing kuat, ora kuat ya 10.000, 20.000. Ngono urung wae iku wis gremeng, Pak. Urung wae niku wis gremeng. Nggih. Lah 10.000 ku nek wis taun wis piro? Lho ngono. Hitungno dipingno setahun. Masya Allah. Iki dilatih, dilatih. Riyadhoku melatih nafsu supaya ben nglakoni ibadah sing dianggep berat. Terutama siji uzlah, nomor loro meneng, nomor telu melek bengi, nomor papat luwe. Iki luwe. Wah, wong ali tarekah biyen niku gak mangan 3 dina ku biasa. 7 dina biasa. Sabiasan asadri tau boten dahar 8 sasi. 8 sasi niku sing ditarekah sak diliyah. Bareng saiki sing melu lho dina mangan pisane sambat. Oh, kula Bapak. Syabdul Qadir Jailani ketika berburu datang Nabi Khidir di Persia. Wes kon ning kene wae 3 tahun. Ngo tak sambangi setahun pisan. Dawe Nabi Khidir. Syabdul Qadir Jailani ya muneng ning Persia ngriku. Nggih mboten ngalih-ngalih. Setahun sing pertama niku dahar mboten ngunjuk. Dahare mboten oleh sing enak, mboten oleh tuku ning warung, kudu leles panganan sing dibuat. Pak. Panganane leles sing dibuat. Kaya anjing. Di paru sing dibuat niku dileles ya apa kulite semangka. Apa wong mangan sak kukus gak entek diuncalo. Niku sing dicar 1 tahun mboten nate munjuk. Tahun berikutnya ngombe tapi gak dahar blas. Ngombene kudu ngombe banyu kali. Masya Allah. 1 tahun berikutnya, tahun yang ketiga, mboten sare, mboten ngunjuk, mboten dahar. Oh, niku jenenge riyadhah. Ya, awake dhewe pancen bener wis masuk thariqah bener, tapi sing niku dereng dilakoni. Kadang wiritane ya dinyang. Wiritan tok lho dinyang. Para Bapak. Nah, iki jenenge riyadhah. Baryadhah terus mujahadah. Mujahadah kuwi apa? Mujahadah iku intinya membersihkan jiwa atau hati dari sifat-sifat yang tercela. Menghiasi hati dengan sifat-sifat yang terpuji. Sifat tercela maksiat. Sifat terpuji tobat. Sifat tercela bakhil, medit. Sifat terpuji loman. Sifat tercela ghadab, muring-muringan. Sifat terpuji sabar. Sifat tercela riya ibadah gak krono Allah, sifat terpuji ikhlas. Sifat tercela rakus dunya, sifat terpuji qanaah ndriman. Sifat tercela rakus dunya, sifat nggih sing terpuji ngene ku sifat wirahi. Yo,
membersihkan hati dari sifat tercela, menghiasi dengan sifat terpuji, ikulah jenenge mujahadah. Kalau bapak mujahadah, Imam Suhrawardi dawuh, wong kuwi nek wis nglakoni riyadhah mujahadah, maka akan mendapatkan sesuatu dari Allah. Sesuatu ku apa jenenge hal? Hal ku apa? Hal iku kondisi rohani. Hal iku perilaku rohani. Dititeni, ditulisi, ben gak lali-lali wae. Nek perilaku cangkem jenenge pengucap. Nek perilaku gauta lahir jenenge perbuatan. Nek perilaku rohani jenenge hal. Nek perilaku rasa demen ambek Gusti Allah. Rasa rindu ambek Allah. Ini rasa kangen ambil Allah, rasa ayem ambil Allah. Itu jenenge hal. Imam Suhrawardi dawuh, ahwal sing dadi istilah kaum sufi ini ada tiga. Ada tiga ahwal. Halun halani ahwalun, perilaku rohani itu menurut istilah wong ahli tasawuf enten telu. Nomor siji al muhadarah. Nomor loro al mukasyafah. Nomor telu al-musyahadah. Itu ahwale kaum sufi. Muhadharah ku artine apa? Muhadharah itu artine selalu hadir bersama Allah. Selalu hadir bersama Allah. Dia hadir bersama Allah, Allah hadir bersama dia. Apa artinya? Muhadharah. Kalau bapak muhadharah itu wong duwe rumangsa, dimanapun, kapanpun, rumangsa selalu diawasi Gusti Allah. Mpun apa dereng rumangsa diawasi? Kapan wong rumangsa diawasi Allah ku jamaah yo rabot, ora jamaah isin nambek Gusti Allah. Wong duwe urip, wong duwe kehidupan, duwe sesuatu kanggo kelestarian hidup, digawe rupa ganteng, digawe rupa ayu koyok ngono, rezeki disukupi, wong jamaah wae kok gak gelem isin nang Gusti Allah. Wong kapan suran duwe isin masyaallah. Nggih. Wis gak duwe rasa isin tinggal salat biasa. Salat tinggawur biasa. Poso-poso ning pawon mokel ya biasa. Orang disin, orang rumangsa diawasi Allah. Orang bapak nyolong ya biasa, ngapusi biasa, korupsi biasa, mampu suap biasa, ngukumi gak adil biasa. Kenapa orang rumangsa diawasi Gusti?
Bagus Pak, rumangsa diawasi ku bagus. Kapane pengen diawasi wong tuwa yo gak iso. Ngapen bengi ucul los tekan dindi, masa wong tuwa kon ngawasi. Pun bapak yen kon dikonco saka Jakarta. So, masya Allah. Anak ibin tentang bak pres ini kekerasan. Bakombe bapaknya dijupuk di sekolah non yang Jakarta. Sekolah itu kok no sedan si suai si anyap. Digawani HP. HP nopo kangge ngontrol. Bapak itu ngontrol terus. Lagu antar nangge HP yang beten diaktif dia yang beten kena doa. Muakhirnya terus putih kena narkoba. Mau dipilamin, tak iso kontrol, tak iso. Nek Gusti Allah apa neng dindian nak Gusti Allah. Beten badhe lepas. Ngene biyen. Asih Sahal bin Abdillah At-Tustari dilatih ambek paman adike ibuke dilatih awet cilik kongkon maca Allahumma i Allah bersama aku, Allah bersama aku. Tambah gede dilatih kongon mojo Allahu nadirun ilayya Allah selalu memandang aku terus. Tambah gede mana ditambah satu kalimat lagi Allahu syahidi. Allah menyaksikan aku. Para bapak, anak-anak muda, orang setengah umur, sudah umur tua, los pergaulan, los perbuatan. Ini kuncinya karena tidak merasa diawasi Allah. Kuncinya di sini. Kalau bapak nek merasa diawasi Allah, malu takut. Nah, satu ahwal yang pertama muhadharah selalu hadir ya, bersama Allah, lebih-lebih ketika sedang wirid, sedang melakukan sholat. Ku hadir bersama Allah. Muhadharah. Bejur nomor loro jenenge mukasyafah. Ungkapan muhadharah terus dibersih. Para bapak, zikir itu punya cahaya yang luar biasa. Zikir. Eling Allah itu punya cahaya yang luar biasa. Tapi zikir itu punya cahaya yang luar biasa sehingga bisa memandang alam gaib jenenge mukasyafah. Ini kalau memang suwaida al-qalbi bersih. Suwaida itu hati yang paling dalam. Qalbi itu hati sing luar. Suweda itu sing paling dalam. Berbapak nih hati sing paling dalam niku bersih. Bersih soko apa? Bersih soko demen dunyo. Bersih soko demen kedudukan. Bersih soko demen pujian. Bersih soko demen pengaruh. Bersih. Cahaya dikir itu masuk.
Tapi kapane suwidak kolbi, jurune hati yang dalam sudah terisi itu semua. Ubud dunia, ubul mal, ubul jah, ubul pengaruh, ubul mahmadah, ubul pujian, dan lain-lain. Senang dihormati, senang dipuji. Iku wis bersarang ning swida al-qalbi, cahaya zikir akan masuk ora sida balik. Sire cahaya sudah penuh, enggak ada tempat balik. Ku hikam dawuh ngoten. Imam Ghazali nggih dawuh hakikat zikir. Zikir sing temenan ku jenenge hakikat zikir. Iku nek mlebu jero ning swida al-qalbi, ati yang paling dalam, barang gaib apa wae ora ana sing ora ketok. Barang gaib ku ketok kabeh, ketok kabeh. Barang gaib napa malaikat ketok, napa iku setan ketok, napa widodari ketok, napa siksa kubur ketok. Apa sing dadi krentek atine wong ketok, kabeh ketok. Iku jenenge muka sapa. Jenenge muka sapa. Tapi dereng sampe ndelok Gusti Allah sik dereng. Isin ndelok makhluke Gusti Allah di alam gaib. Iku muka sapa. Dan Imam Ghazali dawuh, nek lubuk hati itu sudah terisi dengan hubud dunia, hub pengaruh, seneng pujian, seneng harta, dan lain-lain. Iku para bapak, upama zikir siri, iku mung ora mlebu tekan jero, ning namung hadisu nafsin. Apa hati sunasin omongane nafsu. Ya bener, mlebune nafas muni Allah, metune nafas ya muni Allah, tapi mung omongane nafsu gak menjeru. Iku ning jaba hadis iku omongan. Saman sakit apa? Omongan yang jeru iki sakit boten? Nah, enek wong liwat, wis rupane gak ganteng, wis sendek, katoke kaya rambuté ora diramut, nanti rambutku disemir warna telu, abang ijo mek kuning, nanti lanang-lanang nganggo melar, gedine kaya melare wong India. Masya Allah, hati sampean muni dhabure kaya ngono kakean pola. Iku jenenge hadis nafsin. Nek mboten dicontohno sampean gak paham hadis nafsin ku apa. Gunemane nafsu. Ayo ta, ganteng no pantes, selek, wireng, rambut semur ngono telu. Muni jerone iku. Iku jenenge hadis nafsin. Jadi mungkin juga zikir itu namo hadisu nafsin, gunemane nafsu. Ya muni Allah Allah tapi gak menjeru. Kadang-kadang sing muni ku lisane tok, ora mlebu menjeru. Ora mlebu meneh menjeru, dateng lubu ati lagi masih belum. Nek nak kapane para bapak namo hadisu nafsin, siji tidak bisa menjadi penyebab melihat alam gaib. Yang kedua, tidak bisa mengusir setan. Engko nek jerone ati pancen pikir temenanku setan ora kuat. Ora kuat. Innahu laisa lahu sultanan. Alal ladzina amanu
وعلى ربهم يتوكلون. Setan niku gak duwe kemampuan nggodho wong sing amanu. Iman sing temenan. Wong sing iman temenan ku selalu berpikir eling Allah, eling Allah. Wala rabbihim yatawakkalun, dan mau bertawakal, mau pasrah diri kepada Allah. Setan gak iso, nggodho gak iso. Para bapak nek wong gampang dikutuk yo sangat. Yo ketok jamaah kok digudho kok sing gampang. Digudho wedok liyae kenek. Digudho dhuwit kenek. Digudho suap kenek. Digudho korupsi kenek. Kenapa? Gak mikir, mikire gak menjeru, gak menjeru. Oh, bapak, guru kita yang kita ikuti Tulung Agung ngerti nggih apa sing dilakoni murid-e ning omah weruh. Mulane nek sering sowan engko dituturi. Apa sing dadi karepe takokno yaene, mboten usah diucapno lisan meneng tok. Pengriku mengke men dijawab. Siji nek sanes guru mursid nggih kaya kula niku namung tukang ngomong duduk guru mursid sampe takon nggih kula mek kudu ngomong meneng tok kula nggih meneng. Loro bapak nggih lu takon napa-napa nggih mendel mun dijawab kalih yai. Nah niki jenenge tahu ya, apa yang ada baik di depannya apun di tempat yang jauh apa tengah alam barzah apa alam malakut. Kok ora bisa ngono? Sebab lubuk hati sudah terisi kepentingan-kepentingan dunia, sudah terisi pengaruh-pengaruh kenikmatan dunia. Terus Imam Ghazali dawuh, ati kuwi kaya botol. Ati kuwi kaya botol. Nek botol kuwi tebek banyu, enek udara ati mlebu saged boten. Balik udara balik. Botol kuwi tebek banyu, enten udara badhe mlebet boten saged balik udara. Begitu pula ati wis kebek nggih pengaruh-pengaruh duniawi wis masuk, cahaya zikir akan masuk tidak bisa balik. Nah, para bapak, bon yang kedua, yang ketiga musyahadah. Siji muhadharah, loro mukasyafah, nomor telu musyahadah. Musyahadah niki oh bapak sudah memandang Allah, wis ndelok Gusti Allah. Tapi gak kena ditakokno kaya apa Gusti Allah, ora genek. Allah kulam yuta kayyaf, tidak bisa ditanyakan bagaimana. Tetira kena takokno rupane apa Gusti Allah. Ora kene takono jarake sepira. Ora kene takone gedene sepira. Ora kene ditakokno nggih dhuwure sepira. Kaya wong nate nggih debatan kali kula. Dadi wong nek satu kudu mbayangno Gusti Allah. Lek bayane kaya apa? Allahu Akbar. Allah ku paling besar. Lah paling besar ku kaya apa? Ya pokoke luwih gedhe timbang menungsa, luwih gedhe timbang gajah, luwih gedhe timbang lek ora kingkong. Masa dibayang oleh kaya kingkong ngono. Masyaallah, para bapak.
Lutu tambah syirik. Allah ku ganok jisime. Kapan ganok jisime, ganok warnane. Orano volume. Gedene orano dure orano. Wong jenenge ganok jisime. Ora bapak, aja dianggep kaya kingkong. Ngono. Ana meneh jare salat erusum bayangne Gusti Allah lungguh kursi kaya ratu ning ngarep salate gak dadi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh bapak nggih. Di Gusti Allah ora kaya ngono. Dia bisa memandang Allah. Lo sing bisa ngomongin iki mung wong sing wis tau diparingi pirsa. Maksud tau diparingi pirsa ini saja ora oleh ngomong. Nek sampe ngomong disembelih ambek fuqaha. Ya betul. Contohnya Husain bin Mansur Al-Hallaj Baghdad disembelih pancung. Indonesia sesiti jenar dipancung. Ali Zainal Abidin bin Husain bin Fatimah binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dengan dawuh ilmu kuku ana loro. Sing sitok tak wehno awakmu. Sing sitok ora. Nek sing sitok iku tak wehno awakmu, aku mbok sangka nyembah berhala. Guruku mbok sembelih. Ngene iki persoalan iki. Sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu dawuh ilmuku saka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam rong kantong. Nggih. Lek gambar nemu wong ilmu kudu kantong iki. Lek gambarno kersane gampang dipahami. Artinya dua macam. Sing sak kantong tak wehno awakmu, sing sak kantong ora. Nek sing sak kantong tak wehno awakmu, guluku mbok sembelih. Nggih. Kaya Husain bin Mansur Al-Hallaj. Ora bapak, niki barang sing rahasia musyahadah. Nah, wali-waliku sudah sampai pada makom itu. Jadi perjan wali sing koyok ngoten niku nggih jenenge pun cak perjalanan wali itu adalah ibtidak perjalanan para nabi. Niku menceritakno niku. Di puncak perjalanan wali itu masih permulaan perjalanan nabi. Tapi masih jauh ambek nabi itu masih jauh. Kalau kapane nabi-nabi ini adalah ucapannya menerima secara hadir, dihadiri malaikat Jibril, itu ilmunya hadir. Allah langsung memberi wahyu, iku jenenge hadir. Nek kapan sindikin pengobati itu adalah kalamnya, kalamku ngendikane, itu isyarat-isyarat yang diperoleh daripada musyahadah. Tambah kelu pekak mikir ngene iki. Wis pokok ngono ya wis. Dari musyahadah-musyahadah pada Allah kemudian ada pengertian. Nek wis ana pengertian, nek ngendikan isyarat aja ngomong jelas. Isyaratku soalnya takbir. Takbir itu ungkapan yang sejelas-jelasnya namanya takbir.
Nek isyarat itu ungkapan yang tidak jelas tapi bisa dipahami. Isyarat. Kalau Bapak pun Raturusno Sahal bin Abdillah Abdustari lahir 200 Hijrah sampai 283 atau 815 Masehi, wafat tahun 890 Masehi, berkata Al-Waliyu walladhi tawalat af'aluhu alal muwafaqah. Al-Waliyu huwa alladhi tawalat af'aluhu alal muwafaqah. Wali itu adalah orang yang semua perbuatannya selalu dalam nilai-nilai ibadah. Perbuatannya itu kabeh dalam nilai-nilai ibadah. Ora ono sing gak ibadah, wali ki nguyuh ibadah. Ngengek ibadah, ambekan ibadah, ngunjuk ibadah, dahar ibadah, sare ibadah, kumpul bojo ibadah, metu teko omah ibadah, mlebu omah ibadah. Uape ibadah. Niku perbuatane wali. Dene jangan ngaku wali ya kudu ngono. Nek belajar penggawene wali saged belajar riyadhah dilatih belajar supaya dadi ibadah kabeh piye. Yen budal ngaji sama niati aku budal ngaji golek ilmu lillahi. Ilmu kera perdu. Ya betul. Tolakul ilmi fari alaku muslim. Wis tuwek kok cek golek ilmu to ya. Yo biyen nek sik umur 5 tahun ilmu sampean ilmu mewarnai. Nggih mboten? Ditukono buku duwe gambar, ditukono nggih warna, mewarnai. Nggih. Emang ki gedhe umur 6 tahun ilmu sampean nopo? Dibelajari maca sadat. Dibelajari maca sholat, sholawat, dibelajari maca dungane sholawat. Umur 15 tahun terus sampai 20 tahun dibelajari dasar-dasar ilmu. Ilmu nahwu, ilmu sorob, ilmu apa. Terus 20 tahun ke atas pendalaman ilmu niku. Terus 30 tahun mendur ilmu hek. Ilmu hikmahku apa? Ilmu tasawuf. Ilmu sing manfaat. Ilmu manfaatku apa? Ilmu sing digunakno takwa Allah. Ngendikane Sufyan As-Sauri. Ilmu sing digunakno pendekatan kepada Allah. Ngendikane Imam Malik. Ilmu sing dibarengi rasa takut kepada Allah. Dawe Ibnu Athaillah asakan dari iku jenenge ilmu manfaat. Iku nek wis 30 tahun munggah kudu belajar niku. Ilmu hikmah, ilmu kemarifatan, ilmu tasawuf. Wis umur 50 cek pancet. Nah, niku mulane tolabul ilmi minal mahdi ilal mahdi. Terus jangan nih dari ilmu ini aku juga ngerti artinya yang pomwi. Bule ilmu mulai dari ayunan ibu sampai liang kubur gitu. Mana ajaran nih kanjeng Nabi sampai umur 10 tahun kudu wis hatam Quran. 10 sampai 20 ilmu dasar-dasar sing penting ibadah dipen sholate sing temenan, posone sing temenan,
20 sampai 30 pendalaman ilmu. 30 munggah mulai ilmu hikmah. Nah, para bapak, nek panjenengan kula jenengan belajar, belajari kaya wali. Nggih. Budal ngaji, niatono thalabul ilmi fardun lillahi ta'ala. Nggih. Jenengan melangkah sikile nenggone bis, melangkah sikile nenggone kendaraan, melangkahi sikil rumangsa aku bisa melangkah paringane Allah. Mudun saka kendaraan aku bisa mudun paringane Allah. Saka kendaraan bisa menuju masjid iso mlaku paringane Allah. Bayu ning masjid ngrungokno ngaji, kupingku krungu paringane Allah. Mripatku bisa ndelok yai paringane Allah terus. Nggih. Yeah. Terusno dhuwit ning sakku paringane Allah, cempungno ning ngumpul ngono lho. Iki perintahe Gusti Allah, bareng pastu ora. Paringane Allah. Niki mengki saged Pak nggih meneng kula sampeyan kabeh dadi ibadah, obah dadi ibadah. Mapan turu ngono aku tak turu. Maca syahadat, maca selawat, ajeng maca ayat kursi. Nggih aku tak turu awakku ben sehat, nek sehat ben sregep ibadah, turune dadi ibadah. Apa meneh niat zikir? Aku mapan, aku niat zikir sampai esok maca syahadat, terus maca subhanallah, subhanallah, subhanallah. Niati sampean turu sampai esok niku diniati maca zikir. Lah kok kira-kira tekan jam 11 turu belek gak nglilir belas. Nglilir subuh. Jadi mulai jam 11 sampai subuh niku ditulis maca zikir. Niki lho Pak. Iki berarti obah iku dadi ibadah, turu dadi ibadah, mangan dadi ibadah. Awan-awan turu jam 11 kok ngantuk, penggawean wis rampung. Wis tak mapan turu. Jam 11 lodong kok jam 12 tangi ben jamaah duhur. Engko bengi ben iso tahajud. Saman dalu-dalu mangan yang ngono bar ngaji mampir warung. Aku tak marung bismillah niat sesuk poso. Sesuk gak sido poso. Wis oleh ganjaranane ni niat. Iku jenenge niatul mukmin khairun min amalihi. Wong mukmin niat tok iku sono ganjaranane. Nggih. Tanpa amal, tapi niati temenan, udur kasih dong lakoni anjakan. Siji ambek poso tapi tanpa niat ora sah, gitu betul. Amal tanpa niat ora sah, niat tanpa amal ono ganja. Niat. Ora bapak, wong haji umroh niati salah utawa gak niat sah betul. Tapi enten wong niate nemen, ya Allah Gusti, kula pengen paringi bondo sing cukup kangge haji. Nek sampun Gusti, kula badhe haji. Klumpuk-klumpuk, yo bar duwe azam yo celeng-celeng. Sedina 10.000, 5.000, 10.000, 5.000. Lah kok sampai mati gak iso haji. Benjing niku para bapak didudui buku nembek Gusti Allah. Aja susah, aja kuatir. Ana godang amalmu, ora ana sing weruh. Malaikat juga weruh, kabeh makhluk juga weruh, godang akeh. Mundi Gusti iki, wah, kok mboten ati haji lho Gusti. Kok niki enten iki ganjarane haji, kowe biyen duwe azam. Nek duwe bondo cukup haji, apa haji.
Lakuk dilalah sampai mati ora bisa haji. Wis tak tulis iki. Panjenengan nggih niat mintono anak. Muga-muga anakku krasa ning pondok, anakku gelem ngapalno Quran, nggih. Dibiayani temenan, nggih. Lho kok benjingku Pak nggih. Barang didudul catatan amal, nggih, didudukno. Jenenganku gadah amal khataman Quran. Khataman sesasi ping telu, khatam ping telu, Gusti. Lumbutan hati gajah amalnya ki Gusti nopo malai kok sesasi ping telu. Lumbutan hati Gusti setahun khatam ten hati. Yakin minta no anak niatmu ngono, anakmu sembeni no khataman. Diparingi kalau bapak si jenenge mahkota, mahkota pi mahkota raja ngoten nggih. Niku sinari mahkotaku lebih cemerlang daripada matahari. Masya Allah. Kelambi niku lebih mahal daripada dunia seisinya. Gusti kula kok diparingi kados ngoten. Niki mboten layak Gusti amal kula napa? Ora, anakmu apal Quran. Nenek anak situ apa pun koyok ngono lah, nenek anak lima apa kabeh ya apa Pak? Mulane saiki ku banggane kok SD unggulan. Baru SMP wis pacaran meteng anggur. Masya Allah. Arek mondok dipoyoki, mondok ku besok nyambut gawe apa? Bapak jamak nyambut gawe apa? Pondok nyambut gawe apa bisa sing dimplok apa? Ya Allah. Yen kok ngingeten Pak wis duwe bojo kok tinggal mondok. Kok gak ada bojo kan wis sudah papat. Kok tinggal mondok sampai tahun 70 lagi diramekno. Angger wong ngoyoki wis duwe bojo. Ujung bisa mbok ingoni kitab apa? Mbok dulang kitab apa? Wis dibujo sik mondok ae. Wong e mendel momon yo betekno besok aku yo ngono. Oh, para bapak. Dicekeli gawe kusal cekeli ya dunia ihdimi man hudamani. Wastahdimi man khudamaki dunya ladenono wong sing ladeni aku dadi no pelayanmu wong sing ladeni awak awak ora bapak nah monggo panjenengan harus lo ngaji niki wis mapan turu niatono mangan yo niatono weruh banyu banyu ku sing gawe Allah. Tanganku kuat ngangkat sing gawe Allah. Tanganku kuat ngangkat tutupe sing gawe Allah. Ngangkat ning ngene cangkem sing gawe Allah. Cangkem bisa ngelek sing gawe Allah. Niku pun dikir terus. Ini namanya adalah semua perbuatan menjadi nilai-nilai ibadah. Sakit kok. Agak kok, para bapak. Tapi tingkatannya orang iso punya tingkatannya para wali. Tapi itu bisa dipelajari. Para bapak Yahya bin Mu'ad, bapak tahun 258 Hijrah atau 872 Masehi berkata, Al-Waliyu la yuro'i wala yunafiku bama aqalla siddiqun mangkana hadza quluhu. Wali itu tidak pernah riak. Tidak pernah riak artinya tidak ingin dilihat masyarakat. Dan tidak pernah munafik. Sungguh sedikit
orang yang jujur, yang seperti ini akhlaknya. Sungguh sedikit orang yang jujur, yang seperti ini akhlaknya. Loh Bapak, wali ku gak tahu munafik. Lo sampai tahu munafik betul? Belum. Tahu betul munafik. Innal munafiqina fid dharqil asfali minan nar. Berbapak dawe kanjeng Nabi, wong jamaah ngeroso abot ini tidak ada kecuali orang munafik. Wis saiki dhewe awake dhewe ki abot kok gak jamaah, abot yae munafik. Ngono lho. Tidak ada yang merasa berat jamaah, merasa berat lakoni sholat kecuali orang munafik. Oh munafik, tidak pernah munafik. Lame para bapak, nggih, ana wong alif teke jeneng Ibnu Dafiqir'id. Darane Dafiqir'id itu soale dodolane glepung tiap riyoyo. Tiap riyoyo itu rak waya perpekan pak, waya gawe panganan ku dodol glepung. Itu disebut Ibnu Dafiqir'id itu alim. Alim. Ngarani seorang wali jenenge Sayyid Ahmad Al-Badawi. Ya, iku gak cocok lakone ora kaya lakune kanjeng Nabi. Nggih, mboten termasuk wong sing lakone sunati Rasulillah. Ketemu pembe suwe guru dadikir pengin petuk Ahmad Al-Badawi arep dielingno. Saya Ahmad Al-Badawi itu gak tahu ketok salat di rumah. Betul nanti ketok jamaah di rumah. Orang bapak, ini sama duit tonggo gak tahu ketok jamaah juga susu mbok lokno. Takono Gusti Allah itu salat ini ngendi. Nanti takon tentang keluarganya Mbah Yai Jalil santri ini. Saman tau perso Yai Jalil sholat Jumatan mudah nanti semua kok. Tapi setiap dina Jumat mesti mios mbuh ning ndi kane sing karo upamane darah Tulungagung kan wong Tulungagung Sumarep. Umpama Jumatan ning Tenggalek, wong Tenggalek kan Sumarep kan pengikuti kata. Upama teng Blitar, teng Blitar ra Sumarep. Apa berning Jumbang, wong Jumbang kan Sumarep. Wis Sumarep. Nuwun sewu para bapak. Enten mengikuti Yai Jalil wong Perak niki sakniki mun sedo. Nggih. Biasane sok muji Yai kula mursid to riko buka tau Jumatan. Para bapak langsung jelek ning ngarepe nganggo jubah. Yai ku pas jelek ning ngarepe nganggo jubah. Aja disangka gak Jumatan gak salat. Dan iku dilokno kali Ibnu Dafiqir'id Sayyid Ahmad Al-Badawi. Jangan kok berhenti salat. Lah mana namanya sunatul Rasulillah? Wis menengo. Kowe nek gak meneng kok glepomu dadi awu. Ahmad Al-Badawi nggih to didorong del puas tu koten pundi akhire para bapak mendarat ning Al-Jazirah. Al-Jazirah ku pulau-pulau yang luas tapi tidak ada penghuninya. Nggih ten tengah-tengah pulau ku enten masjid enten kubai tengah-tengah. Bingung niki Ibnu Dafiqir'id. Lambene bantekan kono ku menyempit, menyempit, menyempit sampai gak iso ambekan. Hampir mati. Nggih. Akhire nyuwun pertolongan datang Gusti Allah, rawuh Nabi Khidir. Wis gak apa-apa.
Wali sing kaya Ahmad Abadawi ku aja sok ditentang. Wong kuwi ku ora kene ditentang. Bapak. Wis ngono. Engko menjelang asar teko dhisik ku iku masjid ana kubai. Lungguhane ngarepe lawan. Ahmad Abadawi ku setiap salat fardu iku mesti ngimami ning masjid kono. Sing jamaah wali-wali tok. Jamaah ning tambak beras gremenge. Lah iya to, wis arepe khotbah wonge diitung dhisik, ana 40 apa ora. Mono kok salat ning ngene masjid-masjid nggih. Perumahan. Moso adan wis rampung rum teko. Iku nek delok ngono kan kudu gremeng atine. Dene jamaah mbek wali-wali tok ngono. Masyaallah. Akhire gandolono sarunge ya. Jaluk ngapura. Nang sepura pengko bali. Kowe gak roh saiki iki jenenge Janji Rahman gak roh. Bapak Tanggatan terus guandoli melu jamaah asar, tanggatan serampat sarume di guandoli. Kau nyur ngapunten, ya wis. Didorong mana? Dorong. Pelak wis dengar peumai. Wali nalo kau yang menuju dilok no. Masuk dilok no. Tolong bapak. Tapi wali-wali ku gak tahu, nggih, munafik gak tahu. Munafik nggih. Sampeyan ditakoni sampeyan bebasa demen wong apa? Nek muni ora kufur lho. Amun ku demen kabeh Gusti Allah nggih. Nek muni boten demen kula kufur. Nek demen kuwi goro. Nek demen ku mesti manut, mesti taat. Wong dipanggil nggih sing ngandeng sampai serak-serak. Pagah ora teko ae, ngono kok demen. Demen wong semayan ambek Gusti Allah nek dhuwur saiki setengah rolas semayane. Oh setengah telu lagi salat kok. Ngono ngaku demen. Lho Bapak. Ya tak kodin cuman muka meneng wae. Meneng wae itu jawab. Ya jur ngati muni aku iman. Riyak nggih mboten ate riyak. Riyak niku krana wong, krana wong. Mulane wali-wali iku biasane delik singitan. Nggih. Singitan. Singitan itu delik ora ketok. Nek di amal-amal sing apik iku didelikno. Ya mboten ketok. Kuwatir ya. Ora munafik. Munafik niku napa to yae? Munafik iku lesane ambek atine ora padha. Nggih. Gunemane lesan ambek atine ora padha. Neng Tulungagung enek sisih kidul nemplek tembok sisih kidul biasano kulinakno lakumu cocok ambek karepe atimu nggih biasano kulinakno nggih lakumu cocok karo karepe atimu. Nggih, kulinakno pengucapmu kula tiru, pengucapmu nggih padha karo karepe atimu. Muga nek pengucap gak padha mbi ati ku dadi munafik. Benduwino kaya-kaya awake dhewe munafik terus. Nggih. Tapi setiap salat mesti janji sumpah setia.
Inna sholati, sesungguhnya sholatku, wa nusuki ibadahku, wa mahyaya hidupku, wa mamati matiku lillahi ta'ala, hanya untuk Allah. Ku temenan tak? Temenan. Leku saben salawat niku mesti janji sumpah setia. Inna sholati, sungguhnya sholatku, wa nusuki dan ibadahku, wa mahyaya dan hidupku, wa mamati dan matiku, lillahi ta'ala, hanya karena Allah ta'ala. Duh, lu wayahe salatku jek ning warung. Wayahe jumatan jek ning pom bensin. Wayahe jumatan ku pengajian ning becak-becak. Iku jenenge munafik. Ucapan lisan tidak sesuai dengan perbuatan. Gak cocok ambek jurune ati. Orang bapak wali itu gak tahu, aku gak tahu, aku pas. Nah, kalau bapak wali-wali ngoteniku Abu Ali Al-Jurjani tahu, eh, ini mengenai pertemuan akan datang. Moga-moga pengajian ini wau, kalau sambil kabeh oleh barokai para wali. Sakit niru para wali walaupun mboten pas. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihi wa bina lahusna bi khurmatihi wa amitna fi tariqatihi wa mu'afatihi. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa bina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal kifadi. Rabbi fanfa'na wadina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muhafatin minal kitabi. Rabbi fahfana bi barakatihim wadina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'alam ta'ihi fardut ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut ilaiya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam talihi farbut wilayya inda hajati ilaihi falatun sinihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.